siswa. Nggih. Marang sira si Duta. Kae si Sindu Jolewo. Bugang Momon. Nggih. Sukra. Nggih, Sukra. Jenengmu iki akeh irep. Nggih, kula nu Momon Sukra. Iya. Ngene ya kabeh. Onone sira kabeh do nglumpuk ana ing padepokan Segawe kuwi aku ming pengin takon. Satenane apa wis madhep mantep kabeh do mapan ana ing padepokan Segawe nyecep ngilmu ana ing padepokan Segawe. Nggih. Heeh. Tenanipun wiwit sepisana kula dugi wonten ing pertapan Segawe. Kula niku pun cocok. Raos kula niku tentrem. Kula kepengin mbuntasake anggen kula nyetep ngelmu wonten ngersanipun Bapak Guru. Oh, kaya ngono ya. Bapak wis itu. Tepih-tepih menika kula namung pengin saged. Mung namung pengin saged menawi kula mangke nglintir kawibawan Bapak ing Rama menika nggih. Saged rampung inggih anggenipun sesulang kalian para kawula. Paring pangtos kawula kedah saged kanten. Kaya ngono. Yen kowe Sukra. Kula nggih sami kados nika, sami plek. Duh, yo nyimpang. Si Sindu karo si Duta iki omonge akeh lah, kowe omong sami ngono tok piye? Lah omonge akeh kabeh yo. Tune enten ori. Kula padha plek, pokoke motivasi kula. Piye motivasimu piye? Pinginan kula. Heeh. Niku kula kepengin duweni kabisan. Ing supados mben menawi kula nglintir kawibawan. Iya. Kula saged ngatur kawula. Mula lah kowe si Bugang. Piye? Kowe. Nggih nek kula ngoten nganu Bapak, kula pun madhep mantep mangan menawa tuwa. Jenengan kula ngestokaken. Heh kaya ngono ya. Nggih. Mergo ora ketang piye wong kowe iki ya anak Demang. Lah nggih. Ning padhepokan Segawe kene sing nyecep kaweruh, sing nyecep ngilmu iki ora saing menungso, ngono klebu kowe anak Demang, Sukro iki anak bupati, bupati. Sindu go anak bupati, si Duto iki anak Demang, Jolewo, lho lah kowe kok ora mung dhewe kok meng meneng tak piye? Kok meng sedika dawuh iki lho? Sedika dawuh, napa kan? Ya, ning Nur Sewu, piye? Monggo. Sadangunipun kula mapan wonten ing pertapan niku sampun kathah piwulang-wulang ingkang kula tampi olah kanuragan. Heeh. Seni bela diri. Olah gegaman saha tata kaprajan. Sedaya sampun kula tampi. Ning kadadak menika panjenengan kelempakaken kathah para siswa. Niku jane napa badhe babar ilmu enggal malih napa pripun? Lah ngene ya. Sadurunge ndak blakake apa sebabe nganti kowe kabeh ki ndak klumpukke. Rikala sepisanan kowe ngangsu kaweruh utawa sinau bab saliring reh ana ing padepokan Segawe kene lak wis ndak kandhani. Nggih. Ana telung perkara sing kudu mbok tindakake. Siji sentika. Loro sawega, telu sambe guna. Ngilmu. Werdine. Sentika kuwi teges padha karo ngilmu. Menungsa urip ana ing alam donya iki kudu linambaran ngilmu. Tanpa linambaran ngilmu bakal sasar susur goning lumaku. Kuwi sentika. Sing loro iki sawega. Sawega iki tumindak. Menungsa urip yen wis linambaran ilmu kudu ditindakake. Sing pungkasan iki sing kudu diati-ati. Napa menika sampe guna iki paugeran kon tumindak. Sawise kowe kabeh duwe ilmu, jur mbok tindakake yen kowe ora duwe ning paugeran. Kowe orang duweni adek-adek utawa aturan gonmu lumaku.
kuwi bakal gawe kapitunane nglian. Dadi ora ana gunane kowe duwe ilmu. Njur mbok tindakake yen kowe ora duwe ning paugeran. Akeh menungso iki sing kaya ngono kuwi. Ngono lho. Duwe ilmu nek ditindakake sak penake dhewe. Ha, mergo ora duwe ning paugeran. Oke. Dupeh dheweke mergo duwe ning ilmu. Ngono. Nah. Gandeng saiki kabeh wis dak kira iki cukup gonku menehi sesorah gula wentah kowe kabeh ing besuke dimen gonmu klintir kawibawan umpama kowe dadi Demang ya iso dadi Demang sing apik umpama kowe dadi bupati sing apik semono go kowe lan kowe nggih ngono kabeh nggih nah saiki kanggo jangkepi kabeh ngopo sing wis tau ndak kandhake karo kowe kabeh kula ana syarat sawiji sing pungkasan sing keri dhewe. Nuwun sewu Bapa. Heeh. Menika ingkang dados pitaken kula wonten ing manah menika. Nah. Jeng napa kula menika rampung awet sampun setunggal taun langkung. Heeh. Tok dereng buntas panjenengan sampun paring wejangan sampun tampi. Nah, menika napa sampun kula dipun keparengaken wangsul. Buten dalem sewu Bapa. Iya. Sami kados nika pertanyaan. Sami wae gur melu-melu tok e. Lho ya piye tok. Jeneng wong golek kaweruh. Wong sinau ki ora kena diukur karo wektu. Senajan kowe ming sedelo, sauger nyetitekke apa wae sing mbok goleki. Sing mbok cecep ana kono, mesti wae kowe iso nampa. Ning wektu sing suwe. Paribasane 10 utawa 20 taun kowe nyecep ilmu. Ning yen kowe ora iso gunake, ora iso nampa ilmu sing mbok tampa kuwi mang, kedadeane dadi ora karu-karuan. Ngono lho. Kula saiki ngene. Ana syarat siji sing pungkasan utawa sing keri dhewe pamprih bisane nggih jangkepi nggonmu golek ilmu ning padhepokan Segawi. Yen pancen kowe iso mujudake barang sepele ning gedhe kasiate. Barang sepele ning gedhe kasiate. Niki pendadaran sing pungkasan. Iki sing keri dhewe. Niku mangke bapak ingkang maringi barang sepele gedhe kasiate menika. Kowe ya golek ana. Terus niku napa niku? Lho. Ya kowe golek. Oh kula ketah pados. Heeh no. Dadi kowe gunake akalan pikirmu. Kowe gunake imajinasimu pamrih. Kowe ngerti apa to gunane sing jeneng barang sepele ning gedhe kasiate. Siap. Siap. Nah, menika mboten kudu padha nggih. Ya ora padha ya empuh ya entukmu apa mengkone? Wektunipun pinten dinten kedah kepanggih menika Bapak? Yen iso sak cepete. Sak cepetipun. Sepele ning gedhe kasiate. Sepele ning gedhe kasiate. Nggih, menawi ngaten kula nyuwun pamit. Ya. Ngono. Saket cekele to wong loro ki mure kae plas tapi weruh sepele ning gedhe kasiate iki lha wae dhewe wong loro plas ki kok ya ro lho kowe iki piye to kowe nek pengen lulus ning pendadaran iki melu aku alah wong ki sing satset ngono Mas e wong kowe nek kanu bendinane wae akeh lupute kok kok bendinane piye lho murite bapa ku sing paling gatean sapa alah lah lah sing paling gatean sapa Sidu lha iya ngopo kowe nek babakan iki Eleh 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 gaya buat cengengesan eh. Kaya sepele gedhe kasiate kowe pengen mudeng apa? Apa? Kowe pengen mudeng ra? Apa? Ngono. Eh, nek pengen mudeng ra? Oh, nek pengen kerti rono. Oh iya. Aku tak sini. Nah, kowe pengen mudeng to? Heeh. Mikira. Kira-kira apa? Lho tak kira ki arep mbok omongi apa piye ngono. Ora ngono, adik iki jek padha goleki mergane. Lulus ora ne pendadaran adik iki ya iki. Sepele ning gedhe kasiate. Ya ngerti. Ning ngono kuwi tetep golek cara dhewe-dhewe golek. Kasiate ning ora sepele oke. Alah. Wah. Apa?
kawan yang pasar. Lah nyawang apa to ayo to. Kosek to Yun, teni sedelo. Wis lawan. Kowe diarani bapakmu piye? Aku pasrah karo kowe lho, kon ngono kowe kok kowe ki malah. Sabar, sabar. Kowe pengen kenal ora? Ora, kowe arep kenal ya kenal lo kono. Aku nek karo sing kuning iki jek kepengin kenalan nek sing abang iki. Ayo nyimpang no Dede. Ngene. Iki kok. Iki kan gandeng luru to. Iya padahal aku kenalan karo sing kuning. Kowe kenalan karo sing abang. Wah, ya aku terinfeksi kadaluarsa nopo. Kok iso? Hah, kae mending lho kuwi. Lho. Eh, wah bemper ewe ables kok. Bemper ables piye to? Irunge lho. Ngapa? Irunge ngapa? Aja nyepelekke wong irung kaya ngono. Mas aku. Ya manis no. Manis no. Kuwi kembar lho mangsamu. Coba jajar lho. Coba jajar. Mosok kembar? Lho, didelok sekok. Ye. Undrane wajah iki delok. Oh iya ya. Oh yen kembar iki berarti iso disebut anu no. Saudara sepupu ngono kae. Saudara sepupu apa to? Tunggal sak lakang. Tunggal. Apa kuwi? Aku ora maksud karo mon. Iki kembar ora paham. Mbok didelok to. Didelok wae gedhi karo cilik. Eh. Ya omong ya. Kuwi nek cara ban. Heeh. Sing kuning iki ban ngarep. Lah sing abang iki ban mburi. Wah. Dang alus no Mas Mas. Kok malah dipadake ban to yu. Anu nyun sewu. Ngopo? Enek apa? Nyun sewu arep ngopo? Mas aku ngopo? Wah. Balesen. Bales. Wong lanang bales. Nyo balesen ora apa-apa. Balesen. Mas aku padake aku wedi karo kowe piye? Bales no krok-krok. Kowe iki bek pisan ngono. Saka padepok antek. Padepok ana dipeleke ya. Peleke. Balesen. Balesen nyo. Tak keplek dhewe nggonku. Maksude nek bales ki yo teke kono. Boten anu nyun pangapunten. Jenengan iku sinten? Aku. Badan halus napa? Eh kok sembrono lho. Iki masaku ngodok ngene sajake. Ayune kan kaya ngene kok badan halus ngono ki. Ya ampun. Oh yo yo kek. Piye le nyawang ngene wae yo. Sampean selak wedi nek kawanan to? Oh aku selak kawanan aku. Ning pasar dhisik ku aku tak nusul. Aja ngono lho aku kowe diseneni bapakmu piye? Yo anggere kowe ora wadul, kowe ora cerita ora bapak yo ora ngerti to. Lah yen aku kok diseneni bapakmu sakarmu. Yo kowe nenek apa-apa tanggung jawab dhewe. Ngopo mendelang? Apa mendelang kowe? Bales plek minggir lho. Plek-plek koyo ngene kito jane. Kowe gedhi kono sing arep. Ora aku ora ngopo-ngopo. Oh iki wong rapopo. Malah melet-melet ngene. Ngene. Iki. Oh kowe padake. Eh tangane tangane ngepel ngene. Nantang, nantang kowe. Padha sapa ngepel? Wong ngene kok ngepel. Yo ayo. Disi engko tak susul. Lah kowe wis golek wae an. Mar kowe tontonan kowe tak cegat ning kono kowe. Ngapa kowe kok pendelang yang yuin ngerti aku ngapa? Aku kerong sing mendelung sapa? Oh ya wis nduk ya ati-ati ya nduk. Kowe nenek apa-apa celukan aku. Iya. Kok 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 kok. Eh lha kok rumahku jencet. Waduh. Waduh. Aduh, mesti sing dicandak aku iki. Wis mas aku tontonan kowe nganu aku meneh. Lho, kowe iki napa mau babon ndoke akeh iki. Apa meneh? Gabon doke kok teh kok padake pitik ya. Balesen plek ngono lho, Man. Balesen wong lanang kok ecae to ngene. Wong nenek opo-opo? Ya gawe ngirep koyo ngene ya. Iya, aja suwe-suwe tak enteni ning kono. Oh, eh, opo-opo? Aja kandha karo bapak. Ya kowe kepepete aku anu ya kandha. Aja. Aku bilang kowe diseneni. Engko tak jajake dawet ning pasar. Ning tenan lho ya, jajake dawet. Kon Bali apa mbok kon ning pasar? Ning pasar. Aku ning pasar. Aja kandhake bapak sapa. Lah kok nek dheke bali, kok terus kandha karo bapakku rak ya repot. Wis sik. Nggih. Bang Bayi. Debok bosok kali asem anakku aja turun ya. Eh aja ngono. Wis anu, gagas kowe iki. Iki. Aku tak golek dhewe. Iki lho sing diarani menyelam sambil minum mari koyo ngene iki. Lho lho ora glagepen kowe iki. Lho rene. Anu kepareng nderek tepang jenengan mriki sinten nggih? Wo, digaglak petek. Anu, jamu ora gathuk iki. Oh, sudarungan. Sudarungan. Aduh, budek, Dek. Eh, kok ngagokke iki iki apa? Ora ning pasar ya parek tuku donat, ngono lho. Oh iya ya. Eh, de, la la. Ade. Eh, opo? Kalian ngomong kowe. Nanti duite sing gede pasar.
Piye to yu lah mau tak kon gowo-gowo lho kowe iki gor arep ganggu terus. Iki kok ning dalan malah ketemu wong edan ngene. Lah sampean ini ning pasar para golek mentok ngono lho. Ngono nesu apa-apa nesu. Kawit mau gor pomat pamit wae. Si jare pasar pora kok rono iki. Pasare ngendi? Anu jenengan menika sinten? Melati. Ah, Pak jenengan? Melati. Sinten jeneng? Melati. Wah, mbok rotok banter to ngomong karo sinten? Are golek kesempatan iki. Mboten. Sapa jenenge sapa? Melati, Mas. Alah, ya ampun wong wedok kok jenenge Kardi. Melati. Hah? Lho, cekel ta? Cekel ta, Mas. Aku ra ngongkon. Jenengku Melati, Mas. Oh, Melati. Oh, iya. Kok cedak-cedakmu seneni bojone lho. Apa iya de bojone? Aku durung duwe bojo. Walah tenane sampean iki kok nggih. Senane gawe kaget lho. Jangkrik. Biayaan wae kuwi. Syok kaget. Iso aku durung duwe bojo. Sampean dalme mriki. Omahku ning desa Watu Lintang. Ya wis, hei. Aja cedak-cedak lho sing adoh lho. Sampeyan sapa? Aku Kacang. Kacang. Sing ra gathuk aku apa kowe to? Sampe tak takon apa to? Jenengmu sapa? Kacang. Enek wong jenenge Kacang? Sukro. Eh, Sukro. Oh, alah. Sukro. Sukro. Lho wonge bagus kok jenenge elek. Lho, jeneng iki ora penting. Ya kudune iki jenengmu ki Bambang apa Yosep. Aku ingat jenenge Bambang ne Bambang utange akeh. Mane terus ra sida. Oh, ngono. Mosok sampean ndek bojo? Durung. Iki misale wong aku ki kan ya durung ndek bojo. Termeneh aku ki anak bupati. Putra bupati. Anak bupati? Iya. Aduh, nyuwun ngapunten, Gendoro. Aku ya njaluk pangapura ya. Kuale aku sing ngono kuwi. Ora dadi ngopo ya aja kaya ngono kuwi. Nglekar ae to, Dak. Eh, kok terus kon nglekar ki arep ngopo lho, ya? Ngene lho, aku ki putra bupati ning Karang Tengah. Oh, nggih. Okay. Aku ning segawe kuwi lagi nyecep ilmu ceritane ngono. Sekolah. Durung ono sekolah jaman iki. Lah terus padepokan. Sinau. Oh. Wis ngopo? Aku dalane raro. Kowe to? Kowe arep ndi arahmu? Aku ya ning cerak nganu kono, segawe kono. Segawe to. Iki lewat iki, metu iki to, belum. Lho. Iya to. Heeh. Enek kretek ta kuwi? Kretek ndi? Kretek besek iki lho. Kok besek? Petek. Sesek. Lah sesek. Kowe ngerti kretek sesek kuwi to? Ro. Lah, kuwi kowe mencolot-mencolot ngono iki terus ambyura. Wes dak ngono lho. Oke, ngono kuwi jenenge cilakake. Heh, njaluk adik ra. Hah? Heh, lah kowe kira kan jeneng ngono kuwi modelmu. Piro? Dak kowe arep ngrayu kuwi ta? Heh. Eh, lah. Kowe ngrayu piye? Hah? Rene sik rene. Gampang kok ngrayu lho. Aku tak tutur dik saka atimu. Eh, ngrayu iki karo kata-kata mutiara ngono kae. Ah, kata-kata sumpah lagi iki aku krungu kowe nembang. Nembang apa? Kuwi mau. Lah sing nyanyi sapa? Lah kuwi mau apa? Wah, aku kur gacu jeplak kok. Suaramu apik lho. Sekali-kali ngono kuwi gandrung ngono. Gah, oh iki dino iki ra gandrung, sing gandrung iki iki kok. Ngene. Aku lek makace wis ndang rungok. Lah kuwi ra temu. Yen kowe percaya karo aku. Mbuh apa ya? Aku ora mudeng. Tresno kuwi jalaran saka kulino ya ora. Ning nyatane aku sapet jagong lagi wae karo kowe iki tuwuh rasa tresnaku marang kowe. Sik to. Sampeyan iki kondone kok malah kumeti aku maliani sing mbok karepke iki piye? Mau ngomongi misale aku ki anake bupati. Lajo. Terus saiki ngomongke tresno. Maksude piye? Mergane kan aku anak bupati ning Karang Tengah. Ha-ha. Nah, aku ki urung duwe bojo. Lah terus hubungane apa anak bupati karo golek bojo? Lah apa rumangsamu nek kowe iki anak bupati terus aku gelem nampa? Ya ora. Oh jenenge wong tresno ki ora gagas derajat karo pangkat. Ya wis, kowe ora usah dadak pamer anake bupati. Kowe ora gelem nek ora gelem aku tak lungguh. Eh, engko dhisik kok terus ngono. Wong aku durung mangsulan kok.
Ora gelem karo aku tak lunga. Aku tak lunga wae. Aja. Kenek ora kowe saiki? Kenek apa? Ngene lho. Jenengmu sapa? Jenengku Melati. Tak buktekke rasa tresnaku marang. Kose wong aku rung karo nampa kok arep buktekke lho. Ya ditekoki dhisik ngono mu akone dalange mau ngono kok. Aku suwe ra ngetoprak lali kabeh kata-kata. Tekok sik gelem ora tak pek bojo Melati. Heeh piye Kakang Sukra? Piye umpamane sliramu tak pundhut garwa? Enggak. Piye to kowe iki? Wis ra gelem tenan aku tak bali. Eh kok dhisik to? Lho saiki sapa sing gelem to wong wedok kok arep dipek bojo kok nganggo umpama. Kuwi berarti kan ora sida. Tak pek bojo. Tenan. Tenan. Lahir tulus sing batin aku tresno karo kowe. Engko nek aku mbok pek bojo, wong sampeyan ki anake bupati. Yo, terus. Nek jenenge wong sugih ki biasane bojone akeh. Aku mau lho engko nek mbok golekke maru. Ora bakal tak golekke maru. Yen aku wis rabi karo kowe, umpama nek wong wedok luwih ayu saka kowe, kowe bakal tak pegat tak idolke. Ya yo kuwi jenenge padha wae kok iso malah mbok pegat kuwi lho, yo wegah aku. Maksudnya tak pegat rasaku. Tresnaku mung karo sliramu ngono. Tenan kuwi. Diomong yo. Lah cepet to dengane. Aku gelem Kakang. Gelem tenan? Heeh. Wedok geleman koyo ngene to kuwi. Piye to? Lah yo paling ora ki. Yo ngene lho paling ora. Enggak salah, gelem salah. Kok aku serba salah to? Paling ora yo ya buktine sik to Kakang yen kowe ki tresno tenan karo aku. Lah berarti kok gelem. Nek jenenge wong wedok wis gelem ki ora usah dadak tekon, ora usah dadak njaluk dibuktekne. Wong lanang dhewe sing duwe pikiran arep buktekke ngono lho Kakang. Masa wong wedok dadak ngemis-ngemis kon buktekke? Kowe njaluk bukti tenan. Iya. Ning aku nyawang kowe ki kaya pindone widodari sing turun ning. Alah, nek ngelem ki ora usah keduren kok iso. Si nawang dah tan boseni nyawang wong ayu sare aleman. Aku ora aleman kok. Reko. Sota lakonane. Anggeraku. Entuk nyawa. Ayu lampimu apa yang mati ya kuis kuro anggar tresna tekke tresnaku marang sliramu. Ning tenan niku. Ora ning lak koyo ya jek duwe wong tuwa to. Nggih genah duwe wong tuwa kula isih jangkep. Ya yen tak delok-delok ki nek delok sandanganmu ki koyo wong ora kopen ki tak kira ya wong ora duwe wong tuwa ngono lho. Wong tuwamu wis lara lak mati. Wong tuwa kula isih urip. Sampeyan ki nek ngelokke kok sak karepe dhewe to. Ora lah kok nek sik urip kok kowe nang pasar dhewe wong tuamu koyo wong ora tanggung jawab. Lah wong jenenge kewajibane anak niku lak yo ngewangi wong tuwa nek wong tuane ning omah anake blonjo ning pasar. Walik no kudune wong tuwa no sing kono ning pasar anak ning omah. Ha nggih mesake wong tuwa kula sampeyan niku kok. Oh lah ya berarti wis lara wong tuane. Tesih sehat. Sehat ora gelem obah piye to? Kudune nek wong tuwa sik obah, sik sehat ku ya gelem obah. Mergone anak ki ya butuh mamah ngono lho. Wong tuwa kula ya iso obah kok. Obah ning ngene. Separo tok ngono kae. Mboten, sampean kuwi kok terus nenyek lho. Bapak Ibu ya jangkep. Tesih. Normal kabeh. Kok
Ora normal iku terus piye lho? Mas iki tegese iso omong ngebeh. Mergane kan aku kuwi rencana, kuwi ngajak wong tuaku kuwi nglamar sliramu ngono lho. Tenan iku. Wah iki watuk. Lah, padane ngene iki lho. Iki contoh, redane nek enek wong kaya ngono kuwi bahaya lho. Lho. Wong tuamu lak ora ngene iki to. Wong tuamu merang iki. Mboten. Yo, alhamdulillah nek wong tuamu. Wong tua kula sehat. Jenengan niku sinten ajeng periksa to? Iki sapa ten, Nduk? Podok. Ya ampun. Jenengan niku sinten? Nek tak arani buta wong kowe iki weruh. Nggih. Nek tak arani tuli wong kowe iki krungu. Krungu. Nah aku ngarani kowe iki ala ning kowe iki bagus. Nggih. Ketok mungkin nek tak sawang saka kono kuwi mau ki wong bodho. Bareng tak amati tenanan jebule iki malah saya pekok. Boten boten walikane mau ta? Kowe iki teko kene iki ning gone sapa? Telatahe sapa, wilayahe sapa kok kowe wani cunan toko ngelokke wong tuane ngene iki apa mbok anggap aku wong semper? Mangga riyen to. Ora obah iki rumangsamu ora obah. Sampeyan kok sinten wani plak-plak karo aku iki sampeyan iki sapa? Dik aja cedak-cedak karo wong ngene iki bahaya. Iki nek didelok plak-plak ngene iki ketok wong ora pati waras iki. Iki wong ora pati waras. Aja cedak-cedak kuwi kuwi boyo ilate loro. Napa niku? Kok iso boyo ilate loro? Dilat kono dilat kene. Napa nggih to? Sampean sok dilat kono dilat. Kowe tau dijilat boyo burung? Kowe tau lho, Nduk, karo wong tuwa lho, Nduk. Kowe rung tau dilat boyo? Pang dilat, Pak. Oh, terus. Jare boyo lha. Yen tak sawang saka postur tubuh. Aja cedak-cedak bahaya. Auramu kuwi. Aura ora cetok. Cetoke sapa to? Wis wani delunyangan, wani cengengesan, wani kurang ajaran. Mbok anggap aku apamu? Lho, lah sampean nganggep aku apamu? Sama ini aku sinten kok wani plak-plak, wani malang kerek neng ngarepe anak bupati. Kandani no, mumpung aku durung nesu. Ada no kira-kira, nek kayak pembantu-pembantu nanti, nek kira-kira wong rekoco tak bantu nih. Sopo kondo? Bapakku karo simbokku. Yeh? Bapakku simbokku. Wah, ini tenang piyai nek, bapakmu gagah tenang ya cuman. Sumpah rambu siang. Piyai kok cakrak gede dur, lelah. Ibu emang ngarani ngono kok saya ini gagah ya. Boten. Aku ki ora normal kok. Anjene ngene iki ya ora normal. Ten dalem sewu. Panjen. Yang sepahipun iki lah. Dudu. Ora aku ki rak mung pembantu. Kowe mau rak kandha ta pembantu, pembantu ngendi? Misale. Misale apa? Sampluk bu kesuwen sampluk, sampluk ndak lali. Kok sajak-sajak. Sampeyan mun nesu terus kok. Ora kok nek ora nesu piye? Wong jenenge piye-piye iki kuwi anakku. Aduh. Rumah saku kok agresi gak ada cah nom kok lene. Boten, ngeten. Nggih para punten wong kula nika nomoran sing neko dadi boten ngertos nek menawi panjenengan niku ya Pak. Jenengmu sapa? Kula ngerti kula ya maklum mboten lho. Maklum kowe kudu ora ya wene ngerti to. Lah wong kula arep omong wis kalah dhisik jenengmu. Jenengmu sapa? Jeneng sing anyar apa sing lawas? Sing anyar sapa sing lawas sapa? Sing anyar jereng dadi. Sing lawas? Rusak. Lho ra ya malah sing ora normal kono to, Bro. Kowe ta sing ra normal? Lho saestune ngoten kok. Kula menika estu namine Sukro. Aku durung takon kowe. Sing takon ki ibune kok kowe nyauri karo aku. Aku lho latihan jawab kok guran kok. Nih. Maju. Nih. Rupamu ki lho rupamu. Jenengmu sapa, Mang? Sukro. Apane karo kelinci? Niku sak nak dulur. Karo Garuda? Niku adike bener e. Bocah saka ngendi? Kula sing mriku terus mriki. Walah, nak, kowe iki dikenalan. Oh, walah, kiri. Kula saking Karang Tengah. Sukro Bupati Karang Tengah. Bupati Karang Tengah. Sukro. Lho. Tiba kabeh. Kula lapane dhewe. Idani. Ngeten. Mboten sah pekewo. Kula Pak pun jane aku nek dudohke ngene iki pekewo. Mesti sampean mesti Pak Munten lho. Mboten sah. Awit jenengan menika calon para sepah kula. Ning ngendika sampeyanmu ampun diteruske dijabel mawon. Napa? Ah mengki nek kula bajuk ngeten tenan? Oh, mboten bakalan. Soale bakalan tengen. Ora kita kepripun. Lho,
Akeh padha mawon sampean iki kok ya. Mboten niku ming sendon-sendonan. Lah rak ngono. Kesen. Critane teng mriki niku kula sinau wonten ing padepokan segawe. Lho, niki watu lintang nek nggen kula niki. Nggih, mulane niku kula kedelarang banget teng watu lintang. Niku mergo kula njaluk sayembara. Enten sayembara. Sayembara. Sayembara nek sayembara niku kan padhos. Bareng sepele ning gedhe kasihan. Lah iki, iki. Alah kaya ngono kok digoleki. Pas niki. kok temu niki kok nuding kula niku ten apa? Wah, niki ora sepele iki sakmene. Niki niku ora sepele. Niki barang sing ora sepele ning gedhe kasihate wedhe manfaate nggih niki. Nggih ngono iki modele kok Butra Wali jamu kuat. Ora ya, Pak. Nggih, kula sampeyan maksane. Nggih, nggih. Niku kula sambil menyelam minum air. Wah, lha kok sambil iki omong apa to sambil? Lho, sampean nek kandha niku biasa mawon bapak mboten mudeng. Nyun sewu awet kula jawane niku ra mudeng. Lho. Ambek dina mung ketmu tarungoke nyun sewu terus kok ini anak bupati kok. Lahir terus sing batik kok tresno kalian niki. Eh, tresno karo sapa? Niki deh, nah niki ya kebayan. Nah, nggih Pak, kula ajeng dipek bojo didadekke garwa prameswari. Apa? Pun ampun semelar. Garwa Prameswari ya. Ya Bang Bayi, kok kowe arep didadekke kaswari lho. Ih, Pak, iki lho yo. Kaswari iki pakanane. Prameswari. Prameswari. Prameswari niku bojo kok. Ngeten. Oh. Kulo niku nggih arep anak bupati nek kulo munggah ngendel-ngendelke nek kulo niku anak bupati. Ora seneng. Yo, jenenge ora. Nggih alhamdulillah. Kulo niku pun lalah lho. Niku hasil keringat kulo dhewe. Alah. Niku njenengan segawe pojokan niku. Nggih. Desa segawe pojokan niku. Niku. Niku enten. Niku enten tingkat 3 dan. Ah. Oh. Omah niku pun tingkat. Omah niku. Omah tingkat 3 anggo. Nanti luput tak titik untumu. Yo yo percaya. Pojokan TKI Pak. Tikungan. Segawe niku. Heeh. Tikungan iki lho. Tikungan. Luput tak titik untumu. Jenengan niku pun putrane jenengan menawi rabi kali kula cedet masa depan cerah. Kula pun di omah tingkat 3. Weh. Rungokke nok. Udah jenengan kira-kira keberatan ora gelem kula tak bali. Kok se. Sampai kok mangsaku terus kaya jual mahal. Kali kula plak-plak kula lho ora ati to. Kula ku wong tanggung jawab kok tak bali mawon. Eh, kok se to. Oh, sampean. Bune. Lah kula niku sing arepe dipek bojo ki aku. Sing arep dipek bojo kuwi anakmu ora kowe kok sing ngetek terus ki ora. Mboten lah ya wong ngarep lunga mungkin nek mboten. Ngarep lunga sing godheli ya ben calon bojone ora kok kowe. Ora tak arani seneng kowe mah. Lho. Nek niki maneman lho diketak-ketak nek mboten purun kula pek teh abeh. Mboten sampean iki sese kok malah celupak lho. Maksude kula pek maratuwa kula tresnani lair terus sing batin ngoten lho. Eh, wani pira? Mahar kula nang omah tingkat 3 nek mboten. Nggih, nggih, mang cetake. Omah tingkat 3. Nggih. Katiyasane, gunane kangge sinten, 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 sinten. Genah cetha to. Ha nggih. Niku kula kula bentuk niku pokoke piye supayane pun tampun bunget terus ah. Sampeyan nek rapi, bleng bleng mlebu omah tingkat 3. Lantai 1. Lantai 1. Niku kula bangun kamar mandi full, kamar mandi. Lantai 1 kok. Lantai 1. Mesti mlebu bleng ngoten pun banyu. Pun wel iki malah anyep-anyep. Jenengan iki pripun to? Iya malah. Iki saestu. Nggih, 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 nggih. Bleng lantai 1 kamar mandi. Kamar mandi. Lah, mungkin lantai 2 niku tempat tidur. Bar. Kamar lu anu lantai 2 tempat tidur. Bar. Mlebu bleng, pintu bleng wis resik to. Mlebu kamar lantai 2. Bleng pun kapuk to. Des. Pabrik. Mboten. Lah kapuk to. Tempat tidur iki kuwat temu. Oh, jenengan menawi medal dus pun kados anoman jenengan. Lho kok kaya anoman? Lah kapuk tok. Kapuk tok. Saestu. Apik lho, apik. Calon mantu kaya ngene iki apik. Kuwat temu kok tak bali. Halah. Ampun sik tok, diteruske sik. Iku lantai loro iki mung lantai loro tempat tidur khusus kapuk tok. Andian yo. Terus sing tingkat 3. Tingkat 3. Lah, tangkat tingkat 3. Des jalan tol. Wah, tingkat jalan tol Pak. Jalan tol. Nggih. Siji kamar mandi. Kamar mandi. Loro tempat tidur. Tempat tidur. Ya kok sing telu kok terus jalan, jalan tol. Sik ta. Pojokan segawe niku lho. Nggih kok wis ngerti. Mboten jane sampean ki turunan kere apa turunan Mesuge. Dirungokke daki-daki kaya ini tenanan ngisor kamar mandi lantai loro tempat tidur telu tol ngeriyek sirah sampean kuwi ya. Wong kuwi nyate jalan tol ki wong nyate kuwi manggon meneng sortol kok ra ento lho. Iku nggih nyenengan.
Ngisor kretek niku. Omah kula niku malah akeh niku ampunan. Pun niki kula nyuwun tulung kalih jenengan. Tulung pripun? Nek jenengan sakit madoske kula sepele gedhe kasiate, sisan gawe putrane panjenengan kula tembung. Sik niki, barang gen teko nggon barang sepele gedhe kasiate. Kene mriki rak kathah to mu barang sepele gedhe kasiate. Kowe piye? Yo akeh. Engko tak kei krikil yo nek bener. Engko tak kei uleg-uleg yo nek pas. Wong barang sepele gedhe kasiate iki angel. Nun sewu. Nek watu lintang mriki niku mboten enten. Bangsa sing sepele gedhe kasiate niku mboten enten. Wondene lho niki wondene lho nggih. Pamane sampeyan ajeng mondhok manggon wonten ing watu lintang goleki niku kula serahke sampeyan. Kok saged mboten nggih? Ah nggih. Sedaya niku ora mung sedaya. Nah, menawi ngaten nggih kula bakal cuma mondhok wonten papan mriki. Oh. Monggo. Nak. Sing ati-ati. Nggih, Pak. Monggo-monggo. Dan, iki niki nak dhewe mang opo? Ya wis mangan no. Ati mangani direwangi nang kene lho, piye to iki? Oke no. Tapi makan bersama ketok e penak. Yo. Wis. Apa nek petak peraturane iki? Mangan dadak go peraturan to. Lho, iki enek lomba lho iki. Lomba bertahan ora mangan iki. Nah, iki ku nek iso bertahan ra mangan, iku menang. Menangi mangan iki engko. Paham ra kowe? Paham. Tenan ora? Tenan. Nah, iki engko kowe gedhek, aku mantuk. Ken. Paham? Paham. Besok. Sik. Kan wae. Kowe gedhek aku mantuk lho ya. Iya. Ah wis. Cah iki kok ngopo? Aku tengu karo ngedhep panganan gaya banget. Nih, iki pangananmu. Tak pangane ya. Alah, laku ado-ado itu tombol luwe. Alah. Tenan ya tak pangane ya. Sensasi kuliner mantap jup. Alah. Iku entek roger kelakon sereten iki. Rasane jebule enak ya. Tak jiko neh ya. Rasa kena tenane lho kok ditawani panganan kok malah gagak nek gelem tak gulang panganan enak kok malah ditawak kok jiko neh ya le wah atau suwon banget. Memang tenan. Beneran, malah aku anek. Wah kok ora we keseretan we. Alah suwan. Loh, kok tak melu ngemploki piye? Sampai ini lancang kok, Duh. Teko. Ngerti-ngerti mangan tahu bacem, Duh. Duh, lah apa aku salah tau lewong aku ya wis taran awakmu tak pangan, lah aku ya mantro. Sama luruh nak mangan disik, piye, Duh. Lah toh. Lah wong wis mbok ijini lho, lah aku ya karo meneh wong tak tawani kok ya mah. Ini ceritanya lomba kok, Duh. Eh? Lomba. Lomba piye? Buat tahan mangan iki. Nah, iki bertahan tidak memakan tahu bacem. Oh, bertahan ora mangan tahu bacem. Lah terus peraturane? Oh, iki gedhek, aku mantuk. Oh, lah iya mulo kok tak tawani tak dulang kok gedhek.
Wah, wis entek loro sik. Ini tiga omongan kok kono malah gayem nih. Wong kok yo aneh. Karep ra. Ditawani gedhek kok kene ngomong jiko. Wong kok aneh. Eh, apa bener kene iki desa Klekal? Bener. Baru wis entek loro jawabe bener. Sampean iki kok ngendi to? Aku kuwi kok padepokan segawe. Wah, badono ya. Agak. Aku mawe teko ngarep rapatan pojok desa kuwi. Wis setengah nguyu ngono diar-warui, mbombe pas nyaplatan. Mas, lan nguyu dene kono rada adoh kono. Tak jawab. Lah wong aku kok segawe teko kene iki nguyuhe ora kurang adoh aku yo ngono. Wah, ya kuwi. Menangi wis mantep. Mantep ya apa dalang kok piye? Kowe iki kaya kowe gelem tenan apa ora? Gelem. Hah? Gelem. Yo jiko. Iya. Kowe kok critane meh rene iki meh ngopo to, Dik? Mangan tahu ku lho. Rasa anu ki lho. Rene iki meh gune sapa? Arep meh nek perlu apa ngono. Lah. Itu masalahnya. Ngene lho, Le. Tak omongi ya. Aku kuwi janjane kuwi nek perlu. Lah, perlu kuwi mau. Ayo dadi pangan. Kok ditawani gedhek beranu telu-telu. Aku kuwi anak perlu dikongkon karo guruku. Lah, guruku kuwi anake sayembara. Mula aku teko desa kene kuwi arep tekok. Kene kira-kira golek wong pinter kuwi enek ora le. Wah, akeh ning kene. Cek banget. Tenan po. Dokter profesor lho kak, kayak wonge pinter. Pinter banget kan. Jangkrik. Maksudnya wong pinter kuwi alah alah. Iki kok ya malahan anake sapa ngono lho cak omongan kok angele jamak. Maksudnya iki wong tuwa. Paham? Oh, wong tuwa oke nang kene. Oke. Ha kuwi. Mbah Jilah kae? Lah ya kuwi. Mbah Jilah ning nang kene. Mbah Jilah ki sapa? Tukang pijet. Tukang pijete desa kene iki. Lah, pinter sih pijete ya aduh. Kok gedhis aku. Maksudnya wong tuwa kuwi ora kok terus tukang pijet ya, Le. Ya piye? Maksude iki ngene lho. Maksude kuwi aku anane rene kuwi. Aku tujuane arep ayo dadi pangan. Wong iki ya deres oleh mangan maksudku kuwi. Aku kuwi golek barang sing sepele ning gedhe kasiate. Ngalah okeh ning kene okeh. Tenan. Ya ya ya. Krikil kae. Sik to kok iso krikil kok sepele gedhe kasiate lho. Lah digo mlinteng. Lah digo mlinteng sirah iso manteng kok. Go mlinteng sirah iso mlentung. Sik iki mau golek apa, Dik? Golek barang sing sepele gedhe kasiate. Walah order neng Shopee kuwi lho. Nah, kuwi HP-ne aku 3 dino wis teko paling. Iki kok kaya order go goreng wae lho. Lah jare golek barang. Maksudnya golek barang sepele gedhe kasiate iki ngene lho, Dik. Kuwi ning gun ngono kuwi ora enak. Maksudnya kuwi iso dienggo syarat sarana anggonku merguru ning kono kuwi. Dadi aku merguru ning segawe kuwi. Critane. Kuwi iki ngenekke sayembara. Supaya ne iso lulus kan golek syarat kuwi. Engko iso dienggo sangu. Ngono lho. Walah. Paham aku. Paham. Paham. Ayo aku yo, Dik. Tenan apa ora? Tenan to, wis manut to aku. Manut. Ayo melu. Tenane lho. Tenan to. Aja sebrono lho. Ora to, ayo ndang adek. Iya. Yuk. Ayo. Tabuhi to, Mas. Susah ini ngerti. Aku ikut biar susah kok. Wajahmu wis ora meyakinkan. Lah biyen saiki malah susah. Susah. Yo gendang dianu wae.
Bintang dipateni ngono. Ora, ojongku iki tau uri-uri kok angel langka kaya kowe iki. Pisan. Wis isan ngetok ri ta. Apa kok susah? Ngene lho. Aku arep golek modal. Modal. Golek duit ngono lho. Golek duit to gampang, Jo. Piye? Nang bank. Bang apa wong aku bang? Bang Jo. Ya ngemis kuwi jenenge ngak. Bakan to duit. Ora tak sih aku golek duit iki supaya ben cocok ngono lho. Are dodol. Hooh, nggih paitan nggih apa, nggih usaha apa ngono supaya ben mlaku ngono lho. Lah lah, golek pira arepe? Alah sithik wae aku rasake akeh. Butuhku sak yuta wae. Sak yuta. Tenan. Heeh. Tak sili jo. Nah, lah iki kowe cocok. Monggo modal usaha tak sili. Ayo, cocok. Ning anu duitku beda aja. Maksud e? Duit wedok. Apa meteng ngono duite? Tegese anu ku lho duit wedok ki ora terus meteng ki ora. Anu, nganaki aja. Aku kon nganaki duit apa iso? Lah kowe nganaki bojomu ora iso kok nganaki duit. Tegese nganaki ki ngrolasi. Oh, lah ngono ngomong-ngomong. Rolasi. Rolasi ya. Oh, eneng. Wis ora apa-apa, sing penting kena nggih modal. Nggih modal. Heeh. Eneng. Tak sili lek munggo modal. Pira wong budhemu? Sak yuta. Beres. Karo aku ki mung sak yuta iki beres. Ih, kliwat lho. Jitku nek ndi, Bang? Ilang sisan. Ya betul. Sak yuta, sak yuta. Iya, ya. Ning baline sak yuta 200. Rolasi. Ngrolasi. Duit iki tak ubengke, Jo. Nggih ben sak yuta to. Ya. Tambani dite. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ya. 1 2 3 4 Mek 6 tok nek kok. Bojane ngitung-ngitung ora. Lah sing kleru iki kowe, lek ngitung e piye? Tanganmu di tangan. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Yo, wis. Angel menjojo. Angel kowe hitungane ya angel. Wis genep 10 to. Kurang nek kok ya 10 piye? Iki mau 500 lho. Itu ngaku malah ya bener to, Jo. Lah iya. Siji loro. Lah iki. Iki lho perjalanan. Loro, telu. Ah. Papat. Ah, ngono genah di. 5, 6. Ya iki. Lagi tak duduk. Oke, santai wae alon-alon. Tenom. 6. Utuh duit apa? 7. Ya. 8. Ah. 9, 10. Alah, 10 iki ndi? Iki lho. Lah iya, nang. TV. Nah, wis. 0 3 4 5 6 7 8 9 10 wis. Cocok iki. Baline 100 sayu 200. Ya beres. Ya ta. Wis. Wis. Cocok ya iya. Kan mbok ki usaha ya. Kayak usaha aku jane digolekne modal ning urung genah jane. Urung genah. Lah ya lek urung genah ngene, Jo. Kan usaha murung urung pati iki. Lah kene urung pati genah. Oh, sing golekne modal aku. Lah nek modal aku ki ya sing urung genah. Iki tak kei solusi. Oh ya. Nggo ngenteng-ngenteng iki kowe. Heeh. Iki babone tak jaluk. Yen kowe gari utang 200 tok. Dadi balekne ora kakean. Sak yuta 200 kabotan ya. Kabotan minggu. Nggo ngenteng-ngenteng iki kowe, iki babone tak gowo kowe gari utang 200. Kowe termasuk konco sing paling jempol iki ya aku kok ya ngono kuwi tak gowo. Nah, iki nggo ngenteng-ngenteng kuwi ben ora kabotan. Ya ya wis cocok. Iki babone tak gowo kowe iku gari utang 200 tok. Dadi aku mek 200 ya. Hooh, dadi ora kabotan. Enteng to. Apik iki. Penak karo aku iki. Ya wis, kok lek anu 200 wis sak selomu nyaure ya. Oh iya. Enak to karo aku. Ya wis aku tak tak golek anu, tak golek wedang sik. Kowe pesen wedang ora? Tak gawake kopi kopi oke
es enteng san. Utang sayuto balik ini 200 to karyan es. Nek kene ja? Iya. Weh. Kok dhewean? Tetok arep bawa iki mau. Lah ndi bocahe? Bocahe sik golek wedang mau. Oh. Lah lagi perlu apa kok petuan bawa ning kene? Lah ceritane kan aku golek modal ngono lho. Arep buku? Angge usaha no. Lah ya apik, ngono iki ya sithik-sithik buka usaha dadi kena nggo pemasukan. Iya. Arep dodol hek rencanaku. Lho, sik to. Maksudnya dodol hek iki arep dodol rombong kowe. Ora. Ya bekakase hek lho. Lho. Dadi ora bangsane sundukan. Ora ya bleke sego barang andhen kuwi. Oh, dagangan hek ngono kae. Lah kok dodol hek iki arep dodol angkringane apa? Aku selenggar-selenggar gar modal kuwi. Kowe arep buka wedangan. Buka angkringan kuwi. Lah ya apik ngono. Kuwi sing jenenge sacet ki ya ngono kuwi. Ya usaha kecil lan sukses nek arep ngono kuwi. Ya urung karuan wong buka kowe urung kok ya kuwi. Ning panggrahe aku sukses. Ngono. Ayo amin. Sing penting ditekuni disyukuri. Wis kuwi tetep bakale nyukupi keluarga aja. Wis kuwi iso lancar. Ya iya wis. Ning ya wis entuk modal. Wis. Lah ya alhamdulillah dadi cakne. Kowe golek modal. Wis oleh modal. Wis itu modal piro? Kan aku utange sak yuta. Balike sak yuta 200. Balike sak yuta 200 ya wis lumrah jenenge korelasi kok. Korelasi. Lanjut terus engko bakale mbok modal. Bagi modal. Lah ndi wujute duwite? Duit apa? Duit utangmu kuwi mau lho. Lah iya duit apa? Kowe rak golek silian modal sak juta to? Iya. Ya ampun, ket mau kok ketemu wong tuun terus to aku iki. Piye kowe iki? Kowe golek utangan sak juta. Juta. Gandeng kuwi duit ngrolasi sak juta 200 dibaleke. Lah iya, saiki wujude duit go modalmu kuwi endi? Duit apa? Saya mau nyilih modal aku mau lho Jok. Wes aku nyilih ini wes. Nah iya kayak tak dicak nih. Delok itu bitte kok yang ngopo. Duit di nah. Ini tau ini. Maksudnya duitmu saya nyilih ini mau lho. Ini lho ceritanya. Iya. Jadi kayak modal lho. Ini modal aku nyilih. Nah. 1 juta. Langan naik tadi 1 juta 200. 1 juta 200. Nah. Terus kowe wis diwehi. Nah, ngerti lah aku sik lagi usaha babat toh. Heeh. Sik babat iki sik usahane apa ngono. Heeh. Gitu. Ya nek ngomong ki aja ngaku nangis to. Ora nangis iki, angel omongane. Oh iya. Terus wis diwehi. Wis diwehi. Heeh. Sarene iki nyambet gaene ya ora mesti. Durung mesti arepe buka ki mangke. Lah iya no. Lah terus timbangane aku ki kok nyaur sak yuta 200 iki kabotan. Kabotan. Nah, dek di jaluk babone. Tadi aku karena nganai 200 lah enteng toh. Kuwi ngono kuwi. Heeh. Ya ampun. Wong kok pintere jamak. Lah piye toh? Jojo. Lah dhuwit modal 1 juta urung bocake apa-apa kok iso wis diutang 200 lho. Lah sing goblok iki kowe. Lho kowe kuwi sing petuk. Iso. Tuwa ala semangat. Goblok pisan. Ora iso to. Wah, tak kuaplok iki kok. Parahe erosi cae. Sing goblok iki kowe. Kowe iki kebanget tenan cocok. Piye? Wah, kowe utang 1 juta lho, urung kecake duwite kok wis utang anakan 200. Dheweke iki ngenteng-ngentengi aku. Alah. Timbane aku nyaure sak yuta 200, lan babo dijaluk sik, aku karek nyaur 200 to. Lah saiki wong kowe iki wis kecake duwite apa durung? Ya duit nanti nih. Yo rak yo apa to? Wis jan kowe iki wis angel-angel. Piye? Saiki jole wong iki. Wong iki rono iki. Lek wedang kae ngakali wong tuwa tok. Wis. Ya sok curu. Karo wedang. Wah digoleki wong temu kok wis metu ae bali iki. Piye iki? Ini wah kowe iki kocok apa piye kowe kuwi sing kocok aku wis metu nyapa bareng mlebu aku iki kok sampe goleki kok
malah metu kok malah dilebokne nek. Critane kuwi digoleki ngono. Nah, ngono lho. Lah ya aku wis metu kok dilebokne meneh. Eh apa? Aku enek perlu karo awakmu. Ru apa? Wah, ya, enek penting ya, enek penting. Saiki dadi wong sukses potang. Heeh. Weh, aku targetmu weh. Pira? Weh, rasa oke-oke karo tengah juta ngono wis. 500. Heeh. Juta setengah. Eh iya no. Eh. Gampang gak karo aku. Ah iya, wah iya. Gosok ora weh. Cak iki wong apik tenan iki. Ora saku kan mikir gek ndang yen kowe duwe ndang sajet keke. Sik, aku kire. Apa? Aku gawane mung sak yuta. Aku butuhku karo tengah juta. Nek nggur sak jutae nggo apa? Alah. Karo tengah juta. Ha. Ya ngene weh. Iki sak yuta gawanen. Aku tang kowe 500. Tenang? Heeh. Deal ya. Deal. Kebo sapi sing digugu. Keluane. Nek menungso. Omongane. Ayo, deal. Deal. Kowe utang 500. 500. 0 4 6 2 9 10. Kene iki wong. Wah, eh, nek gandeng utang semene iki ya engko kala mangsane iki sok kadang kabotan. Heeh. Iki ngene. Iki babone 1 juta tak balekke ning awakmu. Lek iki. Ah. Ya ngono. Kuwi jenenge kanca ngono kuwi ya. Lah iki utangmu 500 karo aku ndi? Eh? Utang 500mu karo aku ndi? Kowe di utang aku 500. Iya ya, Ji. Ji, 4 5. Sah. Utangku sah ya. 4. Sah lho utangku. 5 sah. Sah. Deal. Sah. Ngono. Kowe utang anakan pira? 200. Yo baleke. Wong hitungan beres. Beres. Nah, wong iki sing sacet. Piye, Jo? Utangku lak 200. Oh. Nah, iki nyo balekne. Iki mbok mbok sahur. Tenanan. Iya. Aku ora kemrungsung lho, Jo. Ora, wis 200. Oh, iya. Eh, beres. Ya. Sah. Sah. Wis saiki bengi arep pengen mangan apa? Tak jajake. Arep pengen seafood. Nah. Marek-marek wis to manut aku. Iya, cocok. Cocok. Ah, mangan sing warek beres. Kau mulai sah, mulai ngelai buat wedok. Kak, kak yang ngono. Kak, ngapa? Ngapa? Lah kok mungkret? Saya mungkret apa nih? Duitku. Lah saya roh ya sapa? Sese, kemau piye toh? Kok piye ya? Sese, utang mau piye toh? Aku utang duit kowe karo tengah juta. Aku orang gowo, gowo ku sewu. Butuhku karo tengah juta. Iki kowe tak kei sewu. Uh-huh. Aku tang kowe 500. 500. Yo. Deal lho ya. Deal. Sah lho ya. Sah. Nah, ngene lho wok. Gandeng go ngenteng-ngenteng ya awakku. Iki sing 1 juta tak balekke. Oh, bagus. Ya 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 ya. Sah to? Oh, bener-bener. Nah, ayo. Saiki utangmu 500 di. Utangmu 500 iki lho karo aku di. Oh iya ya. Nah, tanggungan 500 kok. Wong iki sing digugur rebuke to. Iya ya ya ya. Nah, 2, 3, 4. 5. Sah lho ya. Deal lho ya. Nah. Kowe diutang karo Jolewan anan pira? 200. Balekke. Aku iki karo kanca perhatian. Yo ngene iki lho perhatian. Iki utang 200. Heeh. Ya to. Anane. Heeh. Ya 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 sah lho ya. Sah. Wis saiki sing dodol seafood ora? Tenan kowe. Ha iya no. Ora wedi kolesterol. Ora. Pilih iki aja seafood. Arep pilih apa? Ayam goreng, ayam panggang, ayam cakar ayam yo tak kokke. Seafood iki bekecat wae. Eh? Ya ampun, Jojo. 300 lho, Jo. Masa seafood tak bekecat apa yo enak. Oh, enak kuwi makanan Jepang kok. Ya wis kok ora masalah. Ini sing penting ke teko omah tetep golek-golek mbok. Iya ra? Iya. Matur ta? Heeh. Cocok wae. Awe dhewe suwe ra jajan bareng kok. Iya ra? Karo apa? Jo, karo apa? Jo. Sik. Ini tanganmu sih, Jo. Tanganku loro. Ini. Apa? Oh, lagi ngitung-ngitung dirijimu ra genep, mula jileh gone tanggane. Lho. Apa? Kok sudah? Lah maune pira? 10. Lah kuwi 7. Weh, sulapan lho kowe. Ojo. Sulapan kowe pinter no. Lah iya. Kowe pinter atraksi kowe. Ngono ra melu sirkus. Hati-hati lho aja dikipatke banter-banter kacamatane ceblok kuwi kok. Kacamatane. Alah, sikil kaya jahe kok. Weh, tenang. Ya iya to. Sing penting hasil. Anu, di
maksudnya ini mau gawain sih apa kurang gena itu ngane nah, yo jane gena ini sing apik wis rasa utang-utangan ya lho tapi iya toh rara wis bar-bar ora utang-utangan apa enak ngutangi kok torok tobok rasudo eh rene tambah tambah rene tambah hitung rene tak omongi kula yen jenenge wong ora gendepi kaya kowe kuwi senengane ngakali kancane ngakali piye lah wong jalena lho golek modal kile sak juta balik kene piro sak yuta 200 lah saiki ne wong duit urung dicake urung dienggo butuh kok wis mbok kon balekke babone kok gar utang anakan 200 yo aku ngenteng-ngenteng jalena ngenteng-ngenteng utumu suwek ngono ki jenenge ora ngenteng-ngenteng oh dagangane kan urung mesti apa duwite we bablas ngono kok wis diutang kowe iki lho lah enteng balekke 200 kok enteng utumu ngono kuwi kowe jenenge ngakali wong tuwa ngakali piye ngene iki pirang-boro iki dibantu eling-eling wong ra genep nyodo tak bantu jo aku wis los heh yo iki mergo aku kowe dibantu ya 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 nek jo nek anggota kabeh pikiran yo wis beres heh ben kuwi wong ora genepi ngono kuwi jo senengane ngakali kanca ra genepi to iki jenenge hukum alam ngene iki. Kok ora genepi apa kowe iki genep? Lho lho, aku kok omah iki genep mangkate. Alah jali delok. Nih, titung. Ji tek loro telu 4 5 6 7. Lho, driji gur 7 kok kodok genep piye? Iki tunggale padha detmu mau ngono lho. Ngono kok jare genep. Diku 7 mosok drijiku ya sudo. Hei, 10. Alah, kodho sapa? 10. Ora genep ora kok. Genep 10. Alah, mbok disalah. Ayo ayo. 1 2 3 4 5 6 7. Lho. Driji 7 kok. Dikenae, kenae. Ngono ora. Wes ngitung 10 ya, 0 4 10. Ji. Nah, sik iki. Iki sing marahi. Napa? Marahi jitek iki. Ha iki tek siji kelangan 3 apa meneh tek 3. Rantek dirijiku. Apa enak hitung-hitungan jitek loro telu papat. Ora ngono lek. Kuwi drijine iki ora pitu. Malah punjul. Iki neh. Driji kok punjul? Punjul. Tau bar kurang masa saiki punjul. Eh, punjul. Kurang iki dadi punjul. 11 iki. Kowe ora anu wong tuwa lho kowe. 11 lho. 11 saiki. Ji ro lu pat limo. Ya lah. 5. 5 ya. Iya ya 5. Disimpen sik, simpen, simpen. Yo ngene iki lho. Nek iki. Ah iya to. Ya 5. 6 5 4 3 2. Lho, 6 5 4 3 2 piye to, Jo? Sik. Yo ngene iki. Dah aku ya. Aku yang kowe hitung-hitungane. Sumpelan, sik. Tapi nek ngitunge rasa gawe driji, Jo. Ora, ora. Wah. Aku ra melu-melu lho, Wong. Aku ra melu-melu lho. Kuwi urusan intern kowe karo Jolino lho ya. Aku ra paham aku. Kowe iki ya opo jane kok ya. Lho sing kira hitung-hitung, lho sing bablase gedheke kok. Liwat. Kuwi hitungmu sebener, Jo. Lho, kuwi wis bener kanggo gedheke. Bener ambimu iji, loro, telu, papat, limo lima lima to? Lima nah. Dilaknya sih disimpen nah, kono lho 10, songo, wolu, pitu, enam nah, nah, apa toko biar me kok biar me ujol nah, apa me kok biar me es biasa me lagi ditong urung dikenake iki lagi ditong tok urung dikenake iki tambah iki lagi ngono lagi ngagen-ngagen tok lagi mas der der iki wis dikenake wong urung dikenake kok urung kok kenake to urung oh lha aku timas wis derke bocah kok sik sik iki mas dibaleni jo der iki wis dikenake oh iya iki loro telu papat limo ya piro 5 to? 5. Dileke. Simpen. 10 9 8 7 6. Piro? 6. Ha.
Delenge. Ngene. Ngene. Ah, iki 6 karo 5 piro? 11. Ya iki lho sing diteni. Aku seneng aku. Aku seneng dere lek wis ditambahke. Lah iya, lek ngitung mau. Akhire punjul ta, Pak? Punjul. Ha. Lah kok iso punjul? Lah, kuwi kronologine kuwi. Ha, kudu tak genahke. Kok iso punjul, Jo? Ya itu benar. Tak kon deloken sik to. Iki to kon sik. Ya lha iya, kok punjul? 1 2 3 4 5. 5. Piro? 5. Nah. Iki 10 9 8 7 6 piro? 6. Nah, 6 karo 5 piro? 11. Ah iya punjul to. Oh lah iya. Nah iki. Iki masalah iki. Yo po mutah. Wes iki. Wes. Ngitung ku sik. Jojo, bali-bali Jo. Alon-alon Jo. 1 2 3 4 5. Ah, 5 to. 10. Lah, iki. Pengen ngitung padha bogang lho. Apa enak ngitung kok mburi 10 9 8 7 6. Lah tibane jitek kae mau. Dek, yo Meri kok. Oh Meri. Ya iki mau yo, bener yo. Kuwi tekno wis suwi lah gagal iki untuk kobo-kobo. Ya ora apa-apa, Jo. Ning yo ora apa-apa yo ngono. Jenenge ya wis tuwa ae sing ngene iki. Wek wong Jawa. Ya. Wek iso basa Jawa, Jo. Iso. Basake iso. Iso. Jolena kok, Mbok. Ora kaya sastra kok. Ya sastra. Lah iya aku dibasake lho, Jo. Heeh. Oh. Iso. Iso. Hitung-hitungan 1 tekan 10 dibasake iso ora, Jo? Iso no. Coba. Saya tak iki tak gone ngene kok malah ilang aku tombok. Ini nyile kok. On dekae umu angel ora. Lah angel tak ora. Lah yo. 1 tekan 10 dibasake yo. Iso. Yo. 1 kalih 3 sekawan gangsal. Heeh. 6 7 8 9 10. Ngopo kok guyu iki? 10 ora dibasake. Kok nangis iki ngopo? Ora kowe hitung-hitung piye? Dibasake yo. Lah iya. Lah iya basakno. 1 kalih 3 sekawan gangsal 6 7 8 9 10 10 ora bahasane Jo. Ora nek bahasane niku kuwi. Waduh. Sekolah iki. Wis ngene. Ngene, ngene. Wong gedeng aku kuwi kleboni sayembara. Iya ya. Aku tak ngutuke laku kowe rampung karo wong loro. Ya. Ya. Wis. Bangsa endo. Iso ngene iki ya penerno wane kaya wong tuwek kaya ngene iki agak klerune. Ya ya kleru Jo. Iki lek 10 kuwi enek basane Jo. Dosa to. Nah. Aku ngerti dosa to. Lah kok ora mbok basake? Aku pas kuwi ora. Lah iya. Ya wis. Tak suwe ira iku Jo. Ya piye to. Aku masuk semumet. Kowe iki ben aki kene ku ben oleh kok malah aki kuwi kendo. Eh? Jare dol. Ora ngomong apa kok. Akibate ora patek gendeng wis bedo pisan. Jo, aja edan Jo. Mangku jayan supaya kebak masalah. Yo nek ketingan wae. Ketingan. Ya wis saiki arep nutuki laku aku arep ngetone bungang.
guyu ngopo? Sing melu guyu sapa? Lah lucu. Pancen aku duseswa, heh. Ning aku menguasani. Panguwasa dalan kene. Penguasa kamu riwil. Penguasa kamu riwil ya ya. Oh, kuwi sing nguasani wong kono ning kene. Bener. Ya tepungake wae aku Raden Mas Sukro. Ora takok. Raden Mas Sukro. Kok sing ngomong kuwi terus tok coba kaya ngendi? Hah? Takoni. Aku tak tekok ya. Kowe ngopo ning kene? Heh? Kowe ngopo ning kene? Ya ora ngopo-ngopo, aku ki wong dolan kok. Oh, dolan. Takon mok sepele men. Lah mau, lah mung dhewe tekok gur dolan kok welingmu apa ya welinge lho. Yen aku oleh ngerti sapa jenengmu Sakloro. Wah, dak tekok ya ngopo? Dak tekok urusanmu apa? Heh? Yen kowe tekok urusanmu apa? Jur urusanmu apa kowe nyegat aku ning papan kene? Ya mesti wae lho, heh. Dalan kene suasane aku. Nah. Oh, sing liwat kene kudu setor bondo. Ketah katos ngaten. Kalunge kae lho. Oh, kene iki ngopo mambu kok. Lah iki nek omong nggo ngene, kaya kaya acting kok. Apa? Sampeyan iki sapa? Suralewa. Suralewa kae. Suragul. Suragul. Omahmu ya kene. Ya omahku ya kene kok ya. Hah? Mburi ngono. Kowe ra iso celelekan kowe. Aku iki. Hei, kowe iki begal iso cengengesan. Semana ke celelekan kono. Eh, Suragul. Piye? Ya nek kowe celelekan kowe kok. Dadi wong ya aja nanggung. Nanggung piye sing mbok karepke? Yen iya, aja ora-ora, yen ora aja iya-iya. Yen wani aja. Kowe teko to omahmu ndi? Mburi kono. Wis. Jenenge mburi kono kan ya nek desane. Heh? Yen kaya kene iki. Kono desa. Aku tak teko dalang wis. Yen kene kan wong kene lintang tengah. Heeh, nek kene lintang pinggir. Kowe bener to? Yo, aku njaluk pangapuramu yen to aku ki kumo wani. Mlebono ning wewengkon. Ya kene iki wewengkonku. Mung bakune aku ora arep ganggu kowe. Kowe kowe dene kowe. Teka kuning papan kene aku melu sayembara. Melu sayembara? Ya. Melu sayembara kuwi urusanmu. Sing baku kowe liwat dalan kene, pajek, pajek. Bondomu mbok tinggal. Ha, duwemu apa wae? Ora duwe apa-apa. Lah kuwi kalungmu iki monel. Hah? Ora payu juga. Gelangmu kuwi lho. Setengah gram ya nek surate. Aduh, wis anyar. Ngene wae. Wis kowe aja songar sesongaran. Kowe wong dalan aku uga dene wong dalan. Bali yo. Nggih. Aku ora arep ganggu-ganggu. Aku Bali. Wong kene wong kene kok. Bali iki kowe lho. Eh, kok malah aku sing kon Bali. Aku lak wis kondo. Yen to wektu dina iki aku mlebu di sayembara. Mula ojo ganggu gawe marang aku Bali yo. Aku ora bakal ganggu gawe yen kowe bondomu mbok kayak aku. Monggo. Kena kowe njaluk bandar. Ning anggere aku wis jrebabah depane lemah. Wala kelakon.
Aku lagi pemanasan sih, kowe maju. Thank you.
apa wis kecil? Oh, beres aku ya. Ayo, balik. Syarat lan saranane pamrih bener-bener buntas gunmu nyecep kawruh ning padhepokan segawi. Ya ta? Nah, saiki apa sekirane kabeh wis seto? Sampun. Kula sampun. Kok nggih sampun. Tak sigah. Sampun ya sampun ning ora usah ngegas. Semangat to. Oh ya semangat to. Ya wis. Iki sinten riyen? Ya kowe dhisik. Oh nggih. Ah, kowe dhisik to apa? Barang sepele ning gedhe. Gedhe kasiate. Kasiate. Ah. Koin. Koin. Nggih. Sik. Koin. Koin 500-an. Kowe kok iso ngandhake yen to koin iki kena diarani barang sepele gedhe kasiate werdine piye? Dhuwit sak yuta. Niku nek kurang 500 ora iso disebut sak yuta. Oh. Mbok sak miliar to. Nek kurang 500 niku tetep dereng saged disebut sak miliar. Niku koin 500-an. Ya. Kejawi saking menika. Nggih. Koin niku saged nggih kesehatan. Duh. Lah koin ming 500 kok kena nggih kesehatan. Saged. Wong masuk angin nika. Dikerok-kerok. Nah. Oh, iya iya. Ning sing antik meleh. Sing antik, ana sing antik meneh. Kulit niku rak warnane coklat sawu mateng. Niku warnane napa? Putih. Putih. Bareng digesek. Niku metune warna abang. Antik mboten niku. Kuwi yang dikerokke kulite menungsa. Nggih, kulite dadi abang. Sing apine yang dikerokke ning wetenge kodhok. Pripun? Dadi biru. Lah jenengan niku, lah niku lak termasuk antik to. Ya. Kabeh kandhamu ana benere. Nah, nggih. Iki mula kena diarani barang sepele gedhe kasiate. Gedhe kasiate. Ya. Kowe iso ngandhake yen to dhuwit sak miliar tanpa ana 500 dereng saged disebut sak miliar. Wong kurang kok kuwi klebu pasemon. Apa to sebabe nganti kaya aku ngongkon kowe kaya ngene iki. Nggih. Yen kowe ngandhake sing kaya ngono bener. Salah sawijining negara ya. Yen ora ana pemimpine ora kena diarani negara. Oh nggih. Nggih. Ya. Dadi ana omahmu ning kademangan. Kuwi yen ora ana demange ora bakal diarani kuwi kademangan. Oh leres. Padha karo iki. Ya, aku iso nampa. Ngono. Weh. Kulo nggih sampun angsal, Bapak. Oleh. Angsal. Apa wujude? Sesupe tawi ali-ali menika. Emas. Sesupe. Nggih. Ali-ali. Nggih. Ha iki nek rene. Iki klenik iki. Klenik iki. Dong duwe anganan dhewe-dhewe kok. Kowe kok iso ngandhake yen to ali-ali iki klebu barang sepele sing gedhe kasiate. Nggih. Nggih. Emas menika wes ingkang ngaji. Reginipun
awis. Saya muda, saya larang. Oh iya. Setunggal niku kaping kalih saged nyawijekke menungso. Kok kaya ngono? Nyatanipun nek lanang kalih wanita ajeng dedhaupan, ajeng dadi manten, kedah dipun cincin riyen diring. Oh, nah, oh iya. Kangge naleni supaya nggih supaya dadi gedhe to niku. Bener. Ya dadi yen kowe kandha sing kaya ngono pancen ya meper. Ngono. Mula jeneng iki Mas iki kelebu logam sing logam mulia. Teges iki logam sing ora padha karo liya-liyane. Ngono. Inggih. Mula yen kowe kandha iso nyawijekne antarane wong siji lan sijine. Iki ngemu pasemon. Pasemonipun salah sawijining pemimpin kuwi iso nyawijekke utawa manunggalake rasane tumrap kawulane. Ngerti marang apa keluh kesahe kawula. Nggih ngono. Ya. Kaya ngono kuwi. Kula aku iso. Saged dipun tampi. Iso nampa. Nggih, matur nuwun, Bapak. Yen kowe momon. Sampun pikantuk kula. Apa? Ro. Apa? HP. HP to kok iso HP iki to. Oh, jaman saiki iki wujude sepele nggur kotak gepeng ngono to. Ning iki gedhe kasiate. Gedhe kasiate? Maksude piye? Padane, padane to. Terus kula ngeten iki kula merantau teng Segawe. Kula kangen kali griya, saged telepon. Ngeten iki. Video call. Oh, ngono. Iki gedhe kasiate. Iku uga mlebu salah sawijining pasemon. Ngono. Dadi kuwi krana iso kanggo alat komunikasi. Nah, niki aneh meleh. Nah yo alon ngono ae. Iki ra didit dadi didit. Lho kok ngono? Padane. Heeh. Lah kene butuh dhuwit ning ora didit. Kowe telepon wong tuamu iso oleh dhuwit. Mboten ngoten. Lah piye? Gadekke. Oh, laki iki. Yen ngono kowe motomu kaya motone kae. Napa? Mengatasi masalah tanpa masalah iki. Ming mbok gadekke ngono wae. Ya ya, aku iso nopo sing mbok karepke. Ngono. Lah kowe bukan sampun, Bapak. Heeh. Apa? Oleh apa? Enten lho. Mau ning ndi to, Le? Oleh iki. Wah. Apa kok iki? Eh. Kok iso kowe ngene ilar iki? Wulu. Lah iya, kowe wulu lho. Nggih iki. Saiki yen pancen kuwi iso diarani barang sepele sing gedhe kasiate iki coba jlentrehno piye? Lah niku. Ora paham aku le. Jelaske to, Dik. Lah kok ora paham iki piye wong sing oleh kowe kok. Lah jelaske lah apa filosofine terusan? Krakal sedeng. Lah nggih niku wau mergo gedhe niku sedeng. Ngono to. Antem. Kowe ya roh ngono kok ya. Iki lari-lari iki niku sing nyukani kula nggih niki. Kuwi sapa? Sing sing wene iki. Nggih. Jenengmu sapa Le? Kula Mandra. Oh. Mandra iki ngene iki to. Mandra. Heh? P. P. Oh iya. Kowe si ponakane Boga. Lho, sanes. Dudu apa niki lare desa mriko. Lah iya, ora kenal karo kowe jane? Mboten. Dudu sedulur ta? Mboten lah napa sedulur. Saiki kok kowe iso jlentrehke kuwi? Wulu niki enten filosofine. Filosofine piye? Wulu iki gunane kan dienggo ngoroki kuping ya iso. Lah nek iso dienggo ngoroki kuping mati bolong ngene kan mesti kupinge tengen to. Paham mboten? Kuping kuping. Lah, paham mboten? Ya, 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 aku paham. Saliyane kuwi nek nganti tengen kan iso digunggungke swara rakyat. Nah niku filosofine niku. Dadi filosofine iki
yen salah sawijining pangarsa utawa pemimpin kuwi kudu tengen kupinge. Mergo iso ngrungokke aspirasi rakyat. Lah, dalane ben tengen kupinge mergo dikoroki karo ulu kuwi. Oh iya, kuwi ya apik lho. Iki sing satenane jane kena. Kena kanggo jangkepi syarat lan sarana kuwi. Ning ngene. Ngene Bukang. Nggih. Gandeng sing iso merdekke utawa sing iso dilentrehke perkara barang sepele ning gedhe kasiate iki dudu kowe. Ning kok siwi pandra iki mau. Yo, sayembara iki ora ana sing menang. Aduh, ning jane ulun niku sing pas ngene iki. Sing satenane filosofine iki sing ndak karepke sing kaya ngene iki lho. Ngono. Sing tak karepke ngene iki. Lah, ngono kok mau-mau ra tak omongke aku ta, Le? Berarti aku kuwabruk pitik tak cuwekel wulune bubudi kabeh. Yo ade. Piye? Kuwabruk pitik menawa jane lek tuku gambaran punan. Lah saiki lek mbok bubudi kabeh, mbok koroke kuping ora trimo tengen kupinge. Malah remuk lan kok iso. Ngono. Mula saiki tak tetepake sayembara ora ana sing menang.